pun saka kadohan. Saya adoh doting glenik. Jarine ratu tangguh tanggun. Ratu ora gampang kena godha, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong iki dulurmu tuwa. Ya wen jengkel aku. Tobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Ngono masane kaya diteruske. Arep nyawang nggon apa monggo kula atur nyawang. Wah. Tobat. Terus pundi Raden? Rajanawati. Wonten dawuh. Aku arep tekan kene njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sudu. Lho aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ra iki mboten prayogi to? Ayo beneno. Lah tobat. Menapa iki dipun caosaken menapa? Awak apa ya? Ngendikanipun mboten cetha. Dipun maringaken menapa Raden? Dipun caosaken menapa? Wah, pustaka Jamus Klima Sudu. Menapa? Pustaka Jamus Klima Sudu. Kok sakniki badhe nyuwun prisa? Apa? Pustaka kalian kula pilih pundi? Milih kowe. Wah, lah rak ngaten Mbak Tobat. Mboten kinten babar pisan menika nadyan brewoke jenggote akeh maning baguse jamak-jamak. Menawi dipun sama menika kaya sanggiwang rembulan pasuryane biyo mencorong. Terus menapa gereng-gereng? Mau bar ngombe ndok bebek. Lajeng kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi Raden? Ginrayang ngaji lebur seketi Sawerkudara. Hyang Agung. Muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangestungkara wayah betul jagat. Nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Asong pambagenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nok-nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Dwarawati dinten sakmangke menika Yayi. Sumawana Koko Prabu Mandura katuran karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat Padhe Indra Jaladewaku. Iya Yayi. Tansah pinanginganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Ngaraka ing Mandura. Mangga widodо sowan kula niskala. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngaraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Aji kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Puntadewa. Koko Prabu kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Rumeketing werdaya saesta ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yayi Prabu Ngamarta sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Ngaraka ing Mandura. Wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Ora Kudara. Ya. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Yen to siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang akeh peranganing para nayaka Punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa
kanthi lega legawaning ati. Nanging lamun siadhe ngaturke sembah kalawan pun Kakang aja lara atimu ya Dimas. Lamun sembahing siadhe ora ndak tampa. Apa sebabe ora nampa sembahing Werkudara? Apa pancen aku nandhang luput? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen pancen aku nandhang luput, aku nandhang kleru. Klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Murugake paring dawuh. Aku mbok paringi pidana, ora bakal selak. Werkudara, apa? Aja kaduk ati kadron penampa. Yektine sira nyayi ora nandhang luput kalawan pun Kakang. Nanging kok rada beda wae. Bedane nggo napa? Werkudara, para priyagung nayaka punggung kang padha lenggah semenehake, luwe-luwe para kawula wis padha ngerti kabeh. Lamun ora ana ingkang sira sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci, ya Sang Ruci Bathara. Mongko ora ana titah ning jagat iki ingkang kuwat nampa sembah Dimas Werkudara. Lah kok dadi sira siadhe ngaturke sembah kawan pun Kakang? Mengko yen nganti nata Ndarawati nampa sembahing Werkudara, mengko gek ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula aja lara atimu, sembahmu ora tak tampa. Ning pangestuning Kresna tampan ana. Ora sudi. Ora sudi lire piye? Kowe ora gelem nampa sembahing Kadang Taruna. Upama kowe tinemu werda, kowe tinemu tuwa, mene ana pangestu karo sing enom. Pangestumu ora bakal ndayani apa-apa. Mula gandeng ora nampa sembahing Werkudara, ora usah mengestoni karo Werkudara. Jagat Dewa Bathara, adile pancen kudu kaya mengkono. ya to. Tinimbangane pangestuning pun Kakang ora mbok tampa, nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang. Rada ragu-ragu rasaku sembahmu tak tampa Werkudara, ning pangestuning pun Kakang tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kose to. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki karepe piye? Wah, kowe nampa sembahing Werkudara kanthi rasa tida-tida atimu. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis ora usah dadakoke Gunung Bresna. Pendak-pendak Werkudara ngaturke sembah mesti tok gawe perseka kaya mengkono. Mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Tambanono kanthi lega legawaning ati. Werkudara, Iye. sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pangestuku tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bule kakangku aku ngaturke bekti. Bule kakangku. Aku ngaturke bektiku katur. Bule kakangku. Koko Prabu, Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun wangsuli. Panjen tak jarak. Lho. Sebabipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Baladewa, Waning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, Raden Karsana kuwi jenengipun Kakang kabeh. Lah kok mung ngaturke sembah kok sirikanipun Kakang disebut sanggon-gon. Bule kuwi ciri gethekipun Kakang. Aja disebut sanggon-gon, aku ora trima, aku ora seneng. Oh, Werkudara, Nggih. mbok ya sing apik. Koko Prabu ki asmane akeh, Baladewa, Balarama, Jaladara, Kusuma Waning Pinta. Piye asmane Koko Prabu kabeh? Aja mbok sebut bule. Bule kuwi sirikane Koko Prabu. Lah kok siadhe ngatur sembah kok nyebut bule. Monggo Koko Prabu kuwi disebut bule kuwi ora seneng. Mula aja nganti nyebut bule. Njaluk tulung balenono ping 1000 wungkas. Kono meneng kene malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen ora gelem disebut bule, kaya aja nesu karo Werkudara. Lho, ning nesu karo sing gawe urip. Merga kowe tinitah ning jagat wujude bule, kena ngapa? Rasamu ora trima, ning kowe mung meneng wae. Nek pancen kowe ora gelem dilairake wujud bule, kowe gugato ning kayangan, gugato karo para jiwa. Ngelingono wong urip ki mung kari nglakoni, urip ora njaluk, urip ora ngemis, urip ora utang, urip ming sadrema urip dene sing pangiring penguripan sing gawe jagat. Mula diwujudke apa wae, kowe ngucap syukur. Kowe diwujudke bule kok ngresula atimu, tegese kowe ora nampa penguripane sing gawe urip. Wis malah tekan ndi iki. Ya, Werkudara tak tampa. Pangestuku tampan ana, tak gegem dadake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana.
kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu kekalih sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat paripin, kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Yayi. Kadreng raosipun ingkang Raka Indrawati. Sasampunipun kula nampi nawala saking Paduka Yayi Prabu bilih surasaning nawala rikelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ingkang kajangka mboten wonten osi ing manah kula kejawi namung mugi keparenga sakmangke wonten marendhawuh menapa. Menawi wonten wigatos kinadya kababaraken dhateng ingkang Raka Indrawati tumunten hamba barana ingkang sejati ingkang Raka nedya nganglunaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Nuwun pamunten Yayi. Ing estunipun kula menika mboten nampi timbalan pun Paduka Yayi Prabu paripaksa kula nderek sowan wonten negari Ngamarta. Inggih krana nalika semanten ingkang Raka ing Mandura ing mangajab nedya sowan dhateng Praja Indrawati parandene Yayi Kresna sampun tata nedya bidhal dhateng negari Ngamarta. Tumunten ing Raka kakanthi sowan dhateng negari Ngamarta. Babar pisan sinambi-nambani dhateng ana ing raos ing Raka ing Mandura ampan sampun sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngamarta. Malah sakmangke menawi dipun parengaken wonten menapa Yayi? Dene Paduka miji sowanipun kadang kula Taruna Indrawati Yayi Prabu Kresna keparenga mbabarana ingkang sejati ingkang Raka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma wale-wale menapa Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati ing rikelenggan sakmangke lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun anggen kula ngempalaken sangganing para sepuh ngempalaken sangganing para kadang estining manah menika boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur minangka wakilipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Lho. Namung dapur wakilipun kadang kula pun Werkudara. Inggih kasinggihan mekaten. Werkudara. Nggih. Ming arep matur para sepuh iku dadak wakil karo kadangmu tuwa iki sirmu piye? Wah, aja nganti kleru. Ngelingi Werkudara kuwi wong kasar, wong dosa, wong kau. Yen nganti kleru nggonku matur marang para sepuh monggo mundhak ngisi-sini. Mula kabeh penjangkaku mau bakal tak aturake lumantar pangendikaning barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Salajengipun ngados pundi Yayi? Koko Prabu ngemuti bilih sawetawis negari ing Pringgondani menika mboten wonten ingkang nyepeng bawat peperintahan. Sakguguripun Prabu Arimba dubugi sepriki negaring Pringgondani menika gutang tegesipun dereng wonten alindra ingkang lenggah dampar. Nalika semanten aturipun kadang kula pun Nyai Arimbi bilih sakmangke nedya nggadahi gegayuhan jumenengaken inggih menika atmaja kula ing Pringgondani pun Gatotkaca lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Tumunten kadang kula panenggak pun Werkudara sowan dhateng negari Ngamarta njumbuhaken dhateng menapa ing sampun dipun aturaken pun kadang kula Yayi Arimbi tuwin nyuwun panglimbang ingkang rayipun Darma Kusuma menawi lelampanipun kedah kados mekaten menika miturut Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kresna kakangku Werkudara piye? Ngelingi yen negara Pringgondani wis sawetara wektu ora ana ingkang ngasta bawat pemerintahan. Kowe weruh dhewe kawula Pringgondani ngibarati kaya dene sapi ingkang ilang suwe padha pating slebar ora karu-karuan. Sawetara akeh sing padha ngayom marang negara liya, sawetara akeh sing padha golek pangan ana ing negara liya. Merga Pringgondani ora duwe nalindra ingkang isa minangka dadi pengayomaning para kawula. Mula gandeng niate Arimbi kaya mengkono. Ora jeneng aku mojo-ojoki. Nanging bojoku Arimbi nalika semono tak dangu. Apa to sababe? Dene Arimbi bakal wani njenengake Gatotkaca. Jalaran merga ana sumpahe Kadang Braja sakpatine Arimba
ya kuwi Praja Denta lan Praja Musti ingkang ora bakal ngucik keprabaning Pringgondani tumuli dipasrahake Purbawasisaning praja marang Harimbi. Mula kang sangka kuwi tak pikir-pikir, tak gelar lan tak gulung apa sing dadi niati Harimbi mau pancen wis bener kanggo nyelametake negara Pringgondani. Aja nganti rusak merga ora ana Nalindra ingkang ngesuwi marang praja ing Pringgondani. Mula tumuli bojoku Harimbi bakal njenengake si Gatotkaca. Nanging aku ora bakal keri tetarenan karo para sepuh. Mula Kresna kakangku tak aturi tindak mrene. Ingkang wigati ora ketang seklimah paringa dawuh karo Werkudara. Munggo penemumu piye? Apa pancen wis bener? Apa pancen kleru nggonku bakal njenengake Gatotkaca marang negara ing Pringgondani? Kresna kakangku. Koko Prabu sumangga kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu? Wila jagat Dewa Bathara jagat Maestungkara. Yai. Mboten ketang namung seklimah mangke kula badhe munjuk atur sa paduka Yai Prabu. Namung atur kula ingkang badhe kula aturaken dhateng paduka Yai Prabu menika kebak ing panglimbang tuwin pamitang sabab kula menika sampun sepuh. Sampun kinten kula menika mangke sembrono anggenipun badhe paring pemanggih dhateng kadang kula pun Werkudara. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Mandura. Nggih. Saderengipun ingkang rayi munjatun sanipun kadang kula Yai Prabu Darmakusuma. Menapa wonten pemanggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu? Ya, Yen penemunipun Kakang kabeh mau mung tinemu becik. Leripun becik kados pundi? bener Yai. Yen sawijining negara kuwi ora ana pengayoman, sawijining negara ora ana nalindrane. Siji, pernataning hukum bakal luntur. Kapercayaning kawula marang kedaton utawa projeng Pringgondani suwening suwe bakal ora percaya, suwening suwene bakal luntur lan ora percaya meneh marang adeking projeng Pringgondani. Mula aja nganti cures kedatoning Pringgondani. Monggo Pringgondani biyen kuwi negara ingkang agung, negara ingkang ageng ingkang diasta dening Sawarga Prabu Tremboko. Sakstruting Prabu Tremboko diasta dening Prabu Harimba. Kuwi mujudake negara ingkang gedhe. Yen nganti seprene ora ana Nalindra ingkang ngasta bawat peperintah negara ing Pringgondani, ora ana Nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projeng Pringgondani. Kuwatiringipun Kakang yen saya suwe Pringgondani bakal rubuh, tegese ilang musna mung kari jeneng. Apa ora jenenge maneman? Koko Prabu mengkaten. Ya. Mula saka penemuku Iga Pertile Harimbi ingkang kaya mengkono mau bener. Apa ingkang diaturake Werkudara taren lawan sepuh para sepuh mau ya wis bener. Tegese ora bener tumrape awake Werkudara dhewe. Nanging Werkudara golek bener ingkang sejati. Kasinggihan Koko Prabu. Ya, Kresna. Yayi, kula wonten tinimbalaning dawuh Koko Prabu. Jumbuh klamama sampun dipun aturaken Koko Prabu Mandura. Bilih menapa ing dados niatipun kadang kula Yai Harimbi menika tumrap ingkang Raka Indrawati menika sae. Tumrap ingkang Raka Indrawati menika sae. Nanging wonten pamitang. Wonten pamitang ingkang sampun ngantos katilar setunggal. Jumenenganipun Gatotkaca menika mangke kedah wonten pasarujukanipun para kadang-kadang braja tuwin paman-pamanipun turasing Prabu Tremboko menika langkung sae. Ing angka kalih jumenengipun Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika ugi sinengkuyung dening para kawula sak negaring Pringgondani sabab madeging Nalindra, madeging pangarep menapa kemawon menika menawi boten dipun sengkuyung dening para kawulanipun menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Koko Prabu kasinggihan mekaten sabab Yayi negari menika saged sibut sentosa menawi tetiganipun tigang perkawis menika saged manunggal. Telung perkara sing piye? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Werkudara. Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Iya. Siji nalindrane berbudi bawaleksana, tresna marang kawulane. Mongko duwe nayaka ingkang tansah tuwajuh lan bekti kalawan kewajibane minangka nayakaning praja. Tegese nayaka mau ora nate nenggokke dawuhing ratu. Nayaka mau ora nate nglewar saka parentahing Nalindra. Apa ing dikendikake dening Nalindra, nayaka tansah ngestu padha. Kanthi kaya mengkono, kawulane bakal tentrem, kawulane bakal ayem merga percaya karo nayaka lan ratune.
Nanging Werkudara, parentahing ratu wis becik, ratune wis berbudi bawaleksana, nek nayakane tansah tumindak nglewar saka kewajibaning nayaka, kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindaking ratu, mongko ratune wis apik, ning merga saka pokal gawene nayaka, wekasan kawulane ora percaya marang ratune, mongko ratune sak temene ora luput, ora kleru. Merga saka pakartining Punggawa ingkang tansah kepengin hanjunjung sarta amblendhukake wetenge dhewe, wekasan ngenggokake perintahing Nalendra. Upamane kaya dene tembung kuntul dikandhakake dandang, dandang dikandhakake kuntul. Dawuhing Nalendra ora dingendikake sakwutuhe, nanging diponto-ponto kanggo srana kabejane awake dhewe Nayaka mau. Wah, iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula kang sangka kuwi sadurunge Gatotkaca kajemenengake nata ning negeri Pringgondani luwih becik dibiyawarakake mring sagung para kawula dasih negara Pringgondani. Dibiyawarakake Dimas. Yen nganti mengko akehing para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatotkaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negara Pringgondani. Nanging yen to peranganing kawula luwih akeh, yen to Gatotkaca ora disarujuki lungguh dampar, yayi kebako ing petung meneh. Glejahan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep, mengko mundhak ora prayoga tumraping negara ing Pringgondani Dimas. Yo, kuwi bener Werkudara. Aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat, swaraning para kawula ora digatekake. Aja. Lan tak jaluk sing jujur. Yo. Yen pancen Gatotkaca kepengin ditresnani dening para kawula, kudu bekti marang negara, kudu akeh lelabuhane tumrap negara. Kudu ngatonake lelabuhane tumrap negara ing Pringgondani. Yo. Kawentar lan tresnaning para kawula ora merga akehing brana picis ingkang diwenehake Gatotkaca marang para kawula, ning merga kawula niteni marang lelabuhane si Gatotkaca. Kuwi luwih apik, kuwi luwih awet, lan kuwi luwih becik. Baladewa kakangku ya bakal tak istokake dawuh. Mula kang saka kuwi Dimas, yen pancen wis niat garwamu si Harimbi ngene bakal njenengake Gatotkaca, apa ingkang dikendikake dening Kyai Kresna lan tak aturake marang si Adi mau, lakonana supaya besok upama Gatotkaca dadi ratu nang negara Pringgondani, langgeng nggone dadi Nalendra, ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werkudara ngono. Ya, Kresna kakang wis takake dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan ana ning sewakan negara Ngamarta dina samono iki ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Lah kok marah ora katon ki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatotkaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho, Gatotkaca mendran? Yo. Apa si Adi ora mbudidaya? Ngupaya menyang endi dununge anakmu lanang? Lho, Gatotkaca lunga kok ora tok goleki piye? Wis ora kurang-kurang kowe nyebar prajurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatotkaca parandene gagar wigar tenantuk karya. Ora ana ingkang ngerti menyang endi dununge Gatotkaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben. Dasar bocah wis gerang. Nek arep minggat ben minggat, arep mudhar ben mudhar. Wis ora pantes Werkudara nggadhake Gatotkaca. Anak kae wis tumangkar pikire, endi sing ala, endi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen niate lunga saka Pringgondani mau becik, muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen ala, wah ilang-ilangan ndok siji, muga-muga kesrandung kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu tata nyawa, nyawane bocah mau ditatoke. Tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebutek banyu bening. Kresna kakangku. Koko Prabu, dereng ngantos dangu anggen kula nampi sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabu saha midhangetaken pangandika Paduka. Menika taka wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun. Menika satunggiling putri Nalendra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Werkudara. Ana putri ingkang munggah datul negara Ngamarta iki sapa ya? Wah, Janaka mesti. Lho kok njur Janaka mesti piye? Wis bola-bali. Aku ketekan wong wedok
mesti Janaka sing gawe perkara, Janaka sing gawe perkara. Malah iki munggah ning Datulaya apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek. Mirang-mirangke karo wong gerang-gerang. Jlamrong wonten dawuh, ayo tanggung jawab. Koko Prabu, kula mboten gadahi niat menapa-menapa lan mboten tumbrak menapa-menapa. Kuseta aja tok sengene si Arjuna, wong nyatane Janaka ki ora ngopo-ngopo. Estu mboten menapa-menapa, nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika. Mandel ora. Wah, ngrenek wong wadon matane mesti mlirik. Kakang Mas inggih, Kakang Mas inggih, Mbu. Rumangsaku kowe iki ya ngono to Janaka, mbok ya kowe iki saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nom-nom biyen? Nggih tasih kirang kathah. Wis sakarepmu ora arep lelek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan ngeyel banget kowe. Tetep ngeyel. Kok Prabune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku ki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to, nek Sembadra biyen ki aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngayel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga, bali mesti nggawa wong wedok, bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Menika malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir gegasah manah lak alu wong kendel kemawon meneng ning gawa penyakit. Inggih. Koko Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula badhe dangu dhateng satunggiling wanudya menika. Kula semanggaken Yayi. Sang Dewi kula nyuwun mangapunten gladi wanuh ngulang tepang. Panjenengan menika putri saking pundi lan sinten wewanginipun jengandika Sang Dewi? Nona met pasang Kalimantabe tinepi ing ila dunya dumawang tawang tawang sinuwun. Kemarang sadèrèngipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa maduka Sang Nata. Inggih, sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Panjenengan menika putri saking pundi? Mugi andados ning kawuningan kula menika wingkang saking negari imo-imo Mantaka wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Dewi Praconawati. Dewi Praconawati inggih kasinggihan mekaten kadang nata ing imo Mantaka Prabu Praconadewa. Kadang nata ing imo Mantaka Prabu Praconadewa kasinggihan mekaten menapa leres panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa. Inggih mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Prabu Puntadewa batobat ngaten mboten geseh anggen kula sowan ngapi antara ngersa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma malah samangke bombong raos sing manah kula dene kula sampun kelampahan sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta mriki Diwaji. Inggih Dewi Praconawati kasengecakno anggen jengandika lenggah sampun boten kirang prayogi kula nuwun sewu ingkang gagah pideksa wonten pingking panjenengan menika. Aku kadange taruna Prabu Puntadewa. Jenengku Werkudara. Batobat. Raden Werkudara ingkang kondhang karo Kengret Kajana priya sedaya sami ngandha dhateng kasudebyan paduka sedaya sami raosi dhateng kasekten paduka. Tu paduka Senopati nyepinunjuling apa-apa mrojoling ngakerep. Yo, matur nuwun. Dawa sami-sami Raden, dawa sami-sami. Kula nuwun mriksa, kula menika kepengin sanget nyumurupi dhateng. Inggih menika ingkang sami ngundhangaken ingkang nami Raden Janaka menika ingkang pundi? Iki ngopo iki? Bareng disebut kok njur pindah nggon. Kula dipun tangeltaken kaliyan Dewi Praconawati. Wah, iki adikku Janaka. Iya, aku Janaka, aku sing ngomong. Ora usah kowe. Oh inggih, ngestaken dawuh. Iya adikku Janaka Praconawati. Batobat menika to. Piye? Mara kenya wonten ing negari kula menika sami ujat sedaya, sami bingung sedaya menawi
Mireng dhateng asmanipun Raden Janaka Batobat iki. Mboten maiben kawontenanipun kados mekaten sasadewaning asmara ingkang ejawantah. Iya, aku wae. Ya kaya ngene iki hanane Janaka. Pancen bagus. Pancen ya kaya ngene. Ning kowe ngerti ya. Kaya aja pisan-pisan seneng karo Janaka. Janaka bojone pirang-pirang. Ora usah kowe seneng. Wis cukup tepung wae. Kakang Mas ki maksude piye? Jenengan menika dos pundi? Wis meneng sing mangsulan aku ya aja omong. Werkudara wong ngomong kok dibingkem kuwi kepiye? Ya men. Mengko ndak malah salin bubukan. Ana perkara ora dadi perkarane ganti perkara mergo tepung karo Janaka. Wis ping pira mau wadon tepung karo Janaka ora bali nang omahe. Nuwun sewu, kula menika mboten kadidene wanita-wanita sanesipun. Arep kowe kandha kaya mengkono. Yen kowe ngematke Janaka, tak hitungi 3 kedheping paningal ora katut aja dundang Werkudara. Batobat. Lajeng kula menika dipun anggep. Nuwun sewu, wanita menapa cobi wong kula menika namung kepengin mriksa kemawon, kepengin sumerep dhateng Raden Janaka. Menawi sampun sumerep inggih sampun kula mboten badhe menapa-menapa malih. Ya wis, saiki kowe arep ngopo tekan kene rasa ngrembug Janaka? Ora Werkudara iki kok ngopo to? Kula ngertos Kakang Mas menika janjanipun nggih seneng piyambak. Ora ngawur tak cuwek cangkemmu kowe. Wah, aku ora tau duwe niat kaya mengkono. Tak kecoba. Kejawi menapa panjenengan? Wis rasa guneman. Praconawati, kula wonten maring adhawu. Wigatine apa dene sira sowan? Estunipun mekaten sinuwun, sowan kula menika kraya-raya dipun utus dening Kakang kula Prabu Praconadewa. Munjuk atursa maduka Gusti Kula Sanuta Prabu Darmakusuma. Iya. Siadi darbi atur apa? Mugi andados ing kawuningan bilih negari kula ing memantaka menika sampun wonten 3 candra menika ketaman pegebluk. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Nalika semanten sinuwun Prabu Praconadewa tumunten sarenarite sesemek ron raja mula bebantal buta sarembak. Nami sasmitaning dewa bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati jadi temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng putripotipun kadang kula Prabu Praconadewa. Para Pandhawa ingkang kudu sabiyantu inggih sinuwun. Mila saking menika Gusti ngamuti bilih paduka menika satunggiling nalendra ingkang berbudi bawalaksana. Kondangipun sampun malih ta wujudipun brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwun dening tiyang sanes kemawon menawi menika kangge kabagyaning tiyang sanes panjenengan tartemtu maringaken. Mila saking menika sinuwun dinten sakmangke njumbuhaken dhateng kalukeng ratipun Nalendra ing Amarta. Sawan kula wonten paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng sumados sakmangke paduka parenga mbebantu dhateng putripotipun negari kula inggih menika wonten ing Imantaka sinuwun. Banjur apa ingkang dibutuhake dening kadangmu Prabu Praconadewa? Teka sira Dewi Praconawati. Matur kelawan panjenengan ingsun yen to mbutuhake pambiyantuning para Pandhawa. Batobat. Mugi andados ing kawuningan sinuwun. Wanter sabdanipun kadang kula Prabu Praconadewa bilih negari Imantaka saged waluya nirmala temah jati pamulya. Menawi tinumbalan pustaka Jamus Klimasada inggih menika pusaka negari Ngamarta Gusti. Kagatrisang kapirangu rinangkul kinembit kembit dosang reknaning bawana jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Praconawati nyuwun pangapunten panjenengan sinten ditepungake wayaku pujangganing para Pandhawa Nalendra ing Dwarawati Prabu Kresna kuwi ya aku Batobat panjenengan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya wonten menapa dene paduka dangu kalian kula Praconawati kula wonten paring adhawuh kowe ngerti ora pustaka Jamus Klimasada kuwi apa? Inggih, sedherengipun kula namung saged nyebataken nanging dereng saged nyumurupi kados menapa wujudanipun lan kowe tak kandhani ora mung wujudane
Ananging dayaning pustaka Jamus Klimasada kuwi ora kaya sing mbok gagas. Dayaning pustaka Jamus Klimasada kuwi ndayani marang uripe para Pandhawa lan ndayani marang uriping para kawula sak negaring Amarta. Yen to para Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada kuwi bakal apes jurite tegese bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Semono uga bakal ngembet marang uriping para kawula sak negara Ngamarta. Mula yen to Ratu Gustimu Prabu Pracunadewa bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nata Ndarawati mesthekake lamun dening Yayi Prabu Darmakusuma ora bakal diparingake. Merga yen to negara Ngamarta koncatan pustaka Jamus Klimasada, tan wurunga negara Ngamarta uga bakal rusak bubrah slangkrah ora karo-karuan. Pracunawati. Kula wonten paring adhawa panjenengan sinten? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Kadange Wreda, kadang-kadangku para Pandhawa. Apa sing ndengekake dening Yayi Prabu Kresna kuwi kabeh apan kepara nyata. Lan kowe matur yen to bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kowe matur yen to bakal dadekke tumbal, tegese pustaka Jamus Klimasada kuwi engko ora bakal bali marang Praja Ngamarta. Merga dienggo tumbal kuwi apik-apike mung dipendhem. Mongko yen wis dipendhem ora bakal bali marang negara Ngamarta. Mula wurungna ngono bakal nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Ora bakal diparingake dening Yayi Prabu Darmakusuma. Lan upama kowe ngenteni kaya dene ngenteni silih ing Palwa Gabus kumambang ing Sela Kresna, merga ora bakal klakon benjangkamu. Racunawati. Wonten dawuh Raden. Mumpung durung dadi muringe kadang-kadang Pandhawa, kadange mbarep kakangku Wendang Bali. Kowe baliya kandha karo Ratu Gustimu Prabu Pracunadewa yen pustaka Jamus Klimasada ora iso diboyong marang negara Imantaka. Ora sakakean gunem tanpa guna, aku minangka wakiling kadangku ya kuwi mbarep kakangku, aku sing menehi wangsulan karo kowe baliya. Pracunawati, nek kowe ora gelem bali mampir ning Madukara wae. Ora apa-apa, ning kono isih ana kamar kosong. Wow, coba rungokke. Jlamprong sapenae dhewe. Kowe baliya ora sandadang ame-ame pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nyuwun pangapunten ing dados Nalendra wonten negaring Amarta menika sinten? Nyuwun pangapunten ing dados Nalendra wonten negaring Amarta menika sinten? Ing dados Nalendra menika Sinuwun Prabu Darmakusuma. Tegesipun ing gadhahi purba wasesa paring wangsulan dhateng kula menika Sinuwun Prabu Darmakusuma. Nyuwun sewu sanesipun nadyan paribasanipun sakranjang koprak ngendipun paring mangandikan. Badhe kula lebetaken komprenten wonten ing kuping kiwa medal wonten ing kuping teken boten badhe kula agem. Nanging menawi nadyan namung seklimawan yanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menika ing badhe kula candhi nggo jimat. Lah iki wong wadon ngeyel iki. Dikon bali kok malah tembunge ora penak. Koko Prabu sabar, menika wanita lho. Wanitane ngeyel tapuki wae. Parswane jajalan. Wong dikandhani apik-apik kok malah sakranjang koprak dengkulmu atos. Wah, Pracunawati tembungmu aja kaya ngono. Kaya aja ndudut marang kanepsaning wong-wong Pandhawa. Yen kowe ngeyel apa kelakon kowe dadi banten ning negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Koko Prabu Baladewa. Wonten dawuh. Koko Prabu Ndarawati. Wonten dawuh, Yai. Kula suwun kanthi sanget monggo kula aturi kendel sekedhap kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng pun Pracunawati. Inggih kula semanggaken namung mawi petang lho Yayi. Inggih. Kula semanggaken Yayi. Namung kedhagetipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Inggih. Dipetung aja ngawur. Pustaka Jamus Klimasada iki pusakane wong Pandhawa, pusakane kawula, ora Pandhawa tok sing duweni. Aja grusah-grusu. Pracunawati, kula wonten maring adhawa. Ngelingi lamun panjenengan ingsun ora maringake pusaka bakal saya akeh nyawa ingkang dadi korban. Kawula ingkang dadi korban koncatan nyawa ana ing praja Ngima Imantaka upama ta klakon kaya mengkono sepira dosaning Prabu Darmakusuma. Mula gandeng negaramu bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya merga saka pustaka Jamus Klimasada. Nadyan Pandhawa kudu dadi korban ora dadi ngopo nanging pustaka Jamus Klimasada ndak paringake marang kowe boyongan marang Praja Ngima Imantaka. Pracunawati. Yai, kula nyuwun pangapunten sampun ngantos kinten kula menika badhe andha dhateng kepareng Paduka namung kula aturi metang.
mawi nalar ingkang ganep. Menapa mboten ateges paduka menika ngurbanaken dhateng paduka piyambak tuwin para kadang Pandhawa? Mboten namung para kadang Pandhawa. Nanging panjenengan sampun ngurbanaken dhateng para kawula sanegari Ngamarta. Jernyatanipun pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Panjenengan ora tega karo patine wong Nimai Mantaka ning sampean mentala karo patine kawula sampean dhewe. Wah, mbarep. Aja waton ngawu-gawar ngawur. Monggo kowe dicacat dening para kawula sak negara Ngamarta. Ratu sing ora iso menehi pengayoman. Kowe pusakane wong Ngamarta tok penehake karo wong kono-kono. Koko Prabu, wonten dawuh. Koko Prabu Baladewa, wonten dawuh. Werkudara. Nggih. Menapa Koko Prabu tasih ngakeni bilih kula menika nalindra ing Ngamarta? Inggih tasih Koko Prabu Baladewa tasih pitados kula menika nalindra Ngamarta tasih. Werkudara isih percaya aku ki kadang mutuwa. Nggih. Menawi tasih monggo kula aturi mendel sedayanipun. Kula nalindra Ngamarta ingkang badhe paring dawuh dhateng pun Praconawati. Nuwun sewu Yayi, kula badhe kendel. Namung kula aturi metong dhateng aturipun ing Raka Indrawati. Nggih, kula badhe kendel. Ning kedahipun Nyai Prabu metang dhateng Mrapa ing sampun kelampah menika kala wau mangke badhe damel cintrakanipun Mura kawula. Aku gelem meneng. Ning Puntadewa ya kudu mikir kawulamu negara Ngamarta. Werkudara, ora sambok kon aku wis iso mikir. Apa panguwasamu luwih pinter tinimbangane Puntadewa? Apa rumangsamu kuwi luwih pinter tinimbangane Darmakusuma, luwih wasis tinimbangane Puntadewa? Nek pancen kuwi luwih wasis, kene dadi ratu, aku tak mudhun saka dampar. Wah, Kresna piye? Wis meneng. Lah iki meneng. Kendel. Wah. Koko Prabu wonten dawuh tinimbanganipun tiyang sanes ingkang dados kurban kula sampun ikhlas luwung Pandhawa ingkang dados kurban menawi pendhawanipun boten menapa ning nek kawulane ya kesempyok marang rekasaning para Pandhawa tegese menawi kawula menika mangke kesawan pustaka Jamus Lima Sada bebrayanipun para kawula risak agengipun negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kados pundi? Ngamarta menika kawula kula tartemtu sampun ngertos dhateng wewatekanipun Darmakusuma. Lan sak mangke tentu ngertos menawi ingkang kula tindakaken menika badhe ambirat pinten-pinten nyawa ingkang dados kurban wonten ing Nimai Mantaka. Mila bab menika mboten menapa-menapa. Ngaten Yayi. Nggih, istakaken dawuh. Monggo menawi dipun paringaken monggo. Kula mboten badhe andhuk keparing paduka Kyai Prabu Gose Kresna. Nek iki nek dinewek maneki kok iki kepiye kahanane Koko Prabu Kendel? Meneng piye? Kendel sampun mangke dirempun rembak kalian kula. Oh ngono. Inggih. Wah, Kresna. Aja kaya ngono kandhanono barep kakangku. Wis kowe menengo. Menengo dhisik. Yo. Mengko ana wektu siadi sak pejagong karo pun Kakang Koko Prabu badhe menapa? Badhe ngrebat pustaka saking tanganipun Praconawati. Ngaten menapa mboten? Ingkang matur ngaten sinten? Koko Prabu ngajak sak pejagong Werkudara kan Koko Prabu Mandura. Mesti bakal ngrebut pustaka Jamus Lima Sada saking tanganipun Praconawati menawi sampun kula paringaken. Mboten kula mboten badhe ngrebat. Panguwaos sawetahipun wonten Paduka Kyai Prabu Darmakusuma. Kula menika nggadahi panguwaos menapa? Kula menika namung dayoh Natandharati menika namung tamu. Kula ora duwe wenang apa-apa. Lah kok wantun kula wantun duwa dhateng keparingipun Nalindra ing Ngamarta menika mangke kula dosa. Ayo to Werkudara. Iya. Nek awake dhewe wani karo Kyai Prabu Darmakusuma ora padha karo dosa to? Dosa geni. Kok Prabu ngertos mboten? Iya, aku wis tanggap aku. Kok malah gumujeng menika mesti do arep ngapusi Puntadewa. Mboten Yayi. Mboten. Mangke Gampil monggo kula aturi maringaken. Praconawati wonten dawuh pustaka Jamus Lima Sada gage tampanana. Nonon ngestaken dawuh aturi maringaken lan kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Paduka angugem dhateng ngumandhang ing asma Sinuwun Prabu Darmakusuma sinuwun. Gandheng sampun ngamaringaken sinuwun.
Seladipun antu-antu dhateng Kakang Prabu. Inggih menika pun Pracana diwonten negaring Mantaka kliran ana kula nyuwun pamit nyuwun pangestu mangsa dhateng garing Mantaka nyuwun. Ya, rak tenan to. Mesti ana pakartine sing ora becik. Pracanawati tumuli geblas tanpa pamit sawise nampa pustaka Jamus Majimat Limasada. Wah, aku kondo piye? Mula kowe karo aku kudu prayitna ngati-ati. Lho lah iya lah kok dadi sawise nampa pustaka Jamus Limasada kok terus melayu bantere ora jamak iki mau. Iki mesti ana dom sumuruping banyu. Lah piye kahanan niki? Ora Kudara. Koko Prabu kula ingkang badhe ambujung kula nyuwun pamit. Ora dikon kok ngoyakke karepe piye? Wah. Musrung kae. Ngawur. Melayu selopku sing dienggo. Ora krasa nek gegeden. Ae Janaka kene kaya ngono kae ora krasa gedhe apa cilik. Wis waton bablas pokoke. Inggih Kakang Prabu lah. Iki piye Kresna iki kudu perkara sing enteng. Kakang Prabu mangke dipun rembak wonten ing Jawi. Ya. Ora Kudara. Nggih. Dirembuk ning jaba. Wis to ki dawuh Kakang Prabu sampun rebat pustaka Jamus Limasada. Mboten badhe krebak. Nanging kula badhe ngrembak perkawisipun Dimas Werkudara ngenipun jumenengaken Garukaca sakmangke wonten garing Pringgondani. Yo kuwi sing arep tak rembuk. Aja gegeden rumangsa arep wenehke wenehno. Arep gondeli gondelono sing dadi ratu kowe. Kowe duwe panguwasa sakwutuhe. Panguwasa tunggal ing negara Ngamarta, wenang jenenge bor kabeh lelakon. Lakonana. Wah. Nek wis ora gelem nampa penempune adi-adine, sesuk neh rasa sok takon werna-werna. Nek wis tok wenehke niki aja tok getuni, nek ning apa-apa dilakoni dhewe. Dumek dadi ratu. Terus apa-apa lak karepe dhewe. Ngerti yo biyen Wonomarta ora tak babati. Ora dadi negara kaya ngene. Aku sing babat, aku sing tetes keringet, aku sing metu gedhe merga lara. Sing lenggah mbarep aku ikhlas lahir batin disekseni sing gawe jagat. Ning boyo mbok ajeni penemune adi-adimu, mbok ajeni penemune kadang-kadangmu. Ora rumangsa dadi ratu, bener dhewe, adil dhewe. Ora oneng menungso sing adil ngungkuri sing gawe urip. Adile menungso, becik-becik adile menungso yen nampa penemune wong liya, yen ora nampa penemune wong liya. Arep to anggap adil tumrap awakmu dhewe, ning ora adil tumrap ing bebrayan. Terus Dimas. Unek-unekno pun Kakang ora apa-apa. Werkudara wis Yayi, wis. Wah, jengkel aku. Iya, aku ngerti. Ning wis aja tok teruske. Mengko ndak malah ora prayoga. Wah, Werkudara wis. Wes. Unek-unek kaya ngono aku atiku keloro-loro. Wes Werkudara. Wes. Mangkel. Wah. Ratu sing kaya ngene iku ora patut ditiruat, ora patut ditiru. Gunane apa para nayaka? Gunane apa para punggawa? Anane punggawa karo nayaka lan kadang-kadang kuwi dijak tarenan yen ana perkara sing gedhe ling rampunge carane piye. Ora mutuske sawijining perkara ming anut karo benere dhewe. Kowe kelingan tau mejang aku. Bener kuwi ana telung perkara, benere dhewe, bener bebrayan, bener sejati. Benere dhewe bener tumrap kowe, ora bener tumrap wong liya. Bener bebrayan kuwi wah gingsir. Saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iso-iso ya. Bener ing sejati kuwi bener sing gawe urip. Mula lembugan apa-apa digoleki bener sejati, ora benere dhewe. Wah, jengkel. Aduh yo. Nuwun sewu lho, Mas kok kula dipun kethak. Wah, arep njotos mbarep rawane.
Wis. Kowe nek muni-muni kaya ngene iki atiku kedodok tandane. Wah, ya kaya ngono kuwi lho. Rukuning Pandhawa kaya ngono kuwi. Nek eneng sing kleru ora tuwa ora enom dikandhani. Sing tuwa sing kleru sing enom ngandhani. Yen sing enom sing kleru sing tuwa nuturi. Kuwi apike kaya ngono kuwi rasa karo nangis. Aku nek ora nangis ki, aku ki mata yuyu. Lho kok mboten nyapit? Oh tak totok kowe. Kresna kok ngelucu ora. Wong panjenengan menika ya aneh wong sing unek-unek iki Werkudara kok sik nangis Baladewa coba. Sakmenika sambungipun wonten pundi nek mboten wonten lho ora. Lah aku nek ora nangis terus melu nangis. Iya. Dimas. Oh. Ya pun Kakang aku salah, pun Kakang ngaku luput ning barang wis kebacut arep kepiye. Wong yen ngaku luput, wong ngaku salah, monggo wis nglakoni, monggo wis kebacut. Kuwi ning jagat iki tunggal akeh. Nek yen durung kelakon gelem metung kuwi arang-arang wong sing gelem nglakoni. Yen wis kelakon lagi tumuli aku salah. Yen wis kelakon lagi tumuli aku salah. Kuwi ngendi-endi jagatan. Wah, sesuk meneh nek tumindak nganggo dipitung sik ora watun grusah-grusu. Yen ngono pustaka Jamus Klima Sada jaluken Yayi. Lah, ra tenan. Ora urung ya mengkongkon. Ora urung ya mokon jaluk. Sing arep jaluk Janaka wis ben Janaka sing jaluk. Kadangingku panengat Arjuna wis budal wis kaenggo raming pustaka Jamus Klima Sada sing bali ning Amarta. Praconawati kaenggo mesti ya bali ning Amarta. Ora bakal bali ning negarane. Sebabe apa? Ora usah takon. Kowe ora ngerti watake Janaka. Wah, mengko anggere kowe krungu gending gubuk asmara. Janaka mesti neng kono hungkak-hungkek ora karo-karuan. Dimas Werkudara ngendikamu Mbaja Sembreka Prabu wonten dawuh. Kula nyuwun wangsulipun pustaka Jamus nggih. Mangke kula ing badhe mbudidaya. Koko Prabu Baladewa kula suwun nggih. Menawi sampun nggono kados mekaten mangke kula ing badhe mbudidaya. Kembar wonten timbalan. Budalna kang padha seba ingsun kundur ngedhaton kawula non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas kadangipun Kakang Yayi Kembar. Togo wonten dawuh. Mila wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kaya padha ingkang mbok critakake kok. Kabeh mau ora padha. Mboten padha perkawis napa kula tak takon. Kowe ngandhake nalika semono aku pengen njaluk utawa kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Ing satemene men kinarya pawadan. Satemene aku diutus dening Kanjeng Koko Prabu Praconadewa supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada wigatine mung bakal malesku dituwuh lara wirang. Nggih. Kanthi aku etok-etok negara Kotawan Pegebluk. Jarene Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang berbudi balaksana. Jebul tinemune bener kok. Bener pripun? Pustaka Jamus Klima Sada diwenehke karo aku to, Gok. Kok aneh ya, Lung? Ora aneh. Merga Gusti Ayu Pracana Dewi kuwi le utawa le sowan kuwi pas. Pas piye? Pas dianakake Pasewakan Agung. Heeh. Mula sinuwun Prabu Darma Kusuma ora bakal nyelaki kalawan apa kang dadi pambeganing Nata Ngamarta. Lah iya. Nata Ngamarta kuwi nalindra ingkang berbudi bawalaksana apa sing disuwun kinarya sarana waluyaning wong kang urip ning jagat mesti bakal diparingake kok. Lah iya. Mula Gustimu Prabu Praconawati tumuli nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada ora lumantar sapa-sapa nanging langsung marang Gustimu Prabu Puntadewa mula ora nek diparingake. Nanging Togo sadurunge Sinuwun Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klima Sada marang aku akeh para nalindra, akeh para satria ingkang padha mambengi. Nanging kabeh padha wedi marang panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tumuli sawise aku nampa pustaka Jamus Klima Sada, agahan aku klepat mlayu saka ing Datulaya. Wigatine aja nganti dioyak-oyak dening wong-wong sing ora sarujuk yen pustaka Jamus Klima Sada tak gawa marang negara ing Mantaka, Gok. Nek ngoten saking dharatul kula saniki mboten sah kesuwen enggal kundur mawon wonten negari Mantaka.
Mengke nek nganti wonten sing bujung karo sampeyan, sing ngoyak karo sampeyan, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Awi kondur mawon. Mboten sekesuwen teng negara Ngamarta ndak malah mengke pustaka Jamus Limasada ora iso bali teng negara Mantaka. Mboten iso mangsuhan kengkeng Raka Prabu Pracana Dewa. Kondur sak menika kemawon Gusti Ayu Taga, ayo mlaku bali karo aku bareng saiki kok. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang Pracunawati Patobat menika sinten? Aku Arjuna, apa sira Dewi Pracunawati wis lali marang aku? Nalika pitepungan ana ing jroning Datulaya. Lho, ngandel ora. Wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deleken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkoan karo Raden Janaka. Iki ya uga Dewi Pracunawati iki mesti mung jatuh dalam pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa. Nuwun sewu Raden, rawuh niki badhe menapa? Aku mung bakal ngoyak marang Dewi Pracunawati. Kuwi gatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Kenging menapa paduka nyuwun wangsul pustaka Jamus Jimat Limasada? Nadyan Koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula kang sangka kuwi mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa Janaka mentala karo Dewi Pracunawati. Nadyan kowe wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Pracunawati. Tobat nyuwun pangapunten. Gandeng sinuwun ngawarta sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekahi. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten najan kula menika wanodya ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mengsah sinten kemawon kula mboten badhe ajrih. Pracunawati wonten dawuh. Tak iman pisanji iki kuwi aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuwataning wong wadon bebasan keribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak arangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Tobat. Nek panjenengan saged ngrangket kula monggo ora atur ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngunduraken pustaka Jamus Limasada menika badhe kula puyang wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu. Ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono Janaka ora bakal ngeman karo Pracunawati. Mangsa kala iki tak sirnake kowe marang kamairaning Bathara Yama Dipati Pracunawati. Mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa. Kocap kacarita nalika semanten wis datang saged endha Dewi Pracunawati lamun ta lumajar tartemtu kabujung dening Raden Janaka mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem miwah asmara ndana asmara tantra den watek dening Sang Dewi Pracunawati nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Pracunawati kaya kapandhuk bidaring katresnan tumuli nglumpruk tanpa daya wonten ngajenganipun Sang Dewi Pracunawati nenggih Sang Arjuna wau.
Prajunawati. Sepira keluputane Janaka aku nyuwun pangapura. Ndak jabel nggonku bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada, malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Prajunawati ora usah dadak digagas perkara pustaka Jamus Klimasada. Ayo wong ayu ndak emban ndak pondhong prapteng kasatyan Madukara. Yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada, aku ingkang tanggung jawab. Prajunawati. Lho, kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Prajunawati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Prajunawati Ndara Janaka, Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gop. Lah iya. Tobat. Menapa ing Paduka ngendikake menika menawa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksen. Lajeng ngersanipun Paduka sira bakal ndak pundhut garwa. Ngendikanipun Raden Janaka menika garwanipun kathah. Mboko siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumandhing marang Janaka kejaba mung Dewi Prajunawati. Yen perlu Sembadra uga bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndarawati. Waton Dewi Prajunawati sumandhing kelawan Raden Janaka. Tobat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Prajunawati. Ucap pacarita Matek aji lebur sekethi Sang Dewi Prajunawati. Asta den ulungake den gegem dening Sang Arjuna ndrodhok salirane. Dawah plak kapidara sirna marga rakyat Raden Janaka wau. Kresna, Ya kene Janaka iki. Lah kok dadi ngloso ning alon-alon negara Ngamarta, ora eling Purwadasena. Arjuna kena ngapa ya? Janaka Siadi kena ngapa? wah, jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Prajunawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya gletak kaya ngono. Lho iki Kresna, kembang cangkok Wijaya Mulya, ungkulana Janaka aja nganti tekaning mati, Bro. Ayo Yayi, tak boyong marang negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Siadi melu karo pun Kakang perkara pustaka Jamus Klimasada. Mengko gampang. Oh, lah konangan saiki. Barang waras kok nubruk sikil kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Prajunawati. Janaka, Aku dudu Prajunawati ora to gawe sawangan. Koko Prabu. Ya, kowe kena ngapa? Nedya ngrembut pustaka Jamus Klimasada nanging Prajunawati ndawahaken daya kemandhen. Wekasan kula Kantaka. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Akene mung diwalike kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malik tingali ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut barang weruh. Wujude Prajunawati tumuli ngalih ideping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusaking satriya mergo kena kegodha gebyaring wentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi langing jagat lan curing bawana. Nadyan kowe dadi
unusaning titah nang yen gampang kegodha kaya ngono kuwi ora ana gunane kono duwe pangkat nanging jagat. Arjuna wonten maring adhawu. Sesuk menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangrutingal Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangrutingal. Lho, lah sebabe ketinggalipun Pracanawati ngagem jaya kawijayan. Wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Klimasada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan. Paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, lah keparet paros maring jajalanan. Mula sing tetek tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita. Ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatriyanmu. Nggih. Inggih Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula oyake Pracanawati Rasa to oyak. Karo kowe mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Pracanawati? Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput tumraping negara, mesti bakal tak patrapi pidana. Yen perlu aku yang nibake pidana. Pracanawati tak irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, gumeng kepencut. Janaka kepencut kaya kepencut. Werkudara, apa? Aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku ora mung siji. Ning nyatane aku setra karo Irwati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tampanipun kados pundi kok Prabu. Mboten kula kok gumun sampeyan iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sak jumlek ku dadi Panakawan. Raden Janaka niku angel dikalahke. Togok Nun. Raden Janaka tak tamani jaya kawijayan aji pengasihan dheweke malih tinggal tumuli nglumpuk ning ngarep aku. Sawise nglumpuk ning ngarep aku tumuli tak tamani aji ya kuwi lebur sekethi. Mula Raden Janaka tekaning pati go. Lho yo lha. Nglelengi ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamani napa? Lebur sekethi. Raden Janaka kok saged seda niku mung merga saka wong wedok. Lah iya, wong satriya peng-pengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing bakal cedhak aku bakal tak tamani aji lebur sekethi kok. Nggih ning atos-atos. Wis rasa semlah. Nanti aku dioyak wadya bala pirang-pirang. Ketikban jaya pengasihanku mesti padha nglumpruk ning pangkoning Dewi Pracanawati. Hei, Pracanawati, mandeg aja mlayu kowe. Wong wadon aden kowe sekti ngawiba Nyokrawati. Sing tinggal intang jayaning perang ning ora bakal iso malih paningali Baladewa. Ayo iki. Empakno pengasihanmu. Tok balekke ora? Pustaka Jamus Manjimat Losodo. Ora tok balekke aja lakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kowe mudar ning kene. Lunga yo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki etoke kok ganas to iki. Tobat menyan sinten kula nyuwun prisa. Lek nomor panung ganjur kubumu. Aku nata mantura Prabu Baladewa kadange Werda Yayi Ndwarawati. Kadange Werda, kadang-kadangku para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Prabu Baladewa. Yo. Yo lho yo. Yo. Ndak malah kena nenggala modar awake dhewe. Prabu Baladewa. Tobat. Prabu Baladewa. Iya. Mboten nginten babar pisan bilih Prabu Baladewa menika setunggiling Narendra ingkang gagah pideksa Kodhek Wok Simbarjaya. Bel gajes. Kowe ngerayu karo aku kowe. Kowe ngempake jaya kawijayan karo Baladewa. Aku tak tawani aji pengasihan supaya aku nglumpur ning ngarepmu. Ora iso.
Aku ora bakal kena aji pengasihanmu. Baladewa ki wong resik, Baladewa ki wong suci. Ora kaya Janawa. Tobat inggih kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Lima Sada. Tobat. Menapa Gusti kula sing Prabu Baladewa nika mboten mesaken dhateng para kawula. Mboten mesaken dhateng kawula negari Ngemahe Mantaka. Tobat panjenengan niku tamesaken dhateng para kawula. Ingkang pendak dinten sami pejah kasulayah wonten negari Ngemahe Mantaka diwaji sesembahan kula mugi pareng wonten ing kalih paring ampil wujud ing pustaka Jamus Lima Sada. Ora iso. Taweneki apa ora? Inggih, kula nyuwun pangapunten mbok iki paring kawelasan dhateng Radharana. Ora cedak-cedak kowe arep pamer gejlekmu ya. Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning ngarep aku terus aku men nyawang medun, ngono to? Men merokanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok ana ki. Tobat panjenengan ketahipun mboten mentala kados mekaten menika lho diwaji. Tangane iki ngene. Panjenengan datri mesaken dhateng kula. Astane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul mboten beto, pustaka Jamus Lima Sada Kakang Prabu Pracuna Dewa samangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng mus menangipun kula gesah wonten ing Madyapada. Trimani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulehipun. Sesulehe karo iki. Sesulehe. Trimani pun kula mangke dipun pejahi. Kula ngaturaken wujudipun pustaka Jamus Lima Sada dhateng Sri Prabu Pracuna Dewa tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kabeh wonten negari Mandura kula mboten badhe sirah. Maklutsu. Menawi kedah dipun lintoni Pracanawati kula sagah ngladosi Prabu Baladewa. Ora. Aku ora bakal kikut. Kowe muni kaya ngono ki ming lamis. Aku ora bakal kikut. Menika saestu Gusti bumi langit tangkep. Aku ora bakal kikut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Tobat. Estu lahir batin. Gusti, nggonmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. Lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radharana. Dos pundi? Radharana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mung kari manut. Liripun manut kados pundi? Mau kono piye? Mau kono piye? Aja lamis lho, aja lamis. Tiwasaku kaya ngene iki kok mung lamis. Mboten saestu. Kowe balekke pustaka Jamus Lima Sada ning negara Ngemahe Mantaka, pustaka Jamus Lima Sada paringke karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus kowe anu apa jenenge? Kowe melu aku. Menawi kersa kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu tobat. Nek pancen tenan aku yo wis ora bakal iso nolak. Tobat gini ora iso nolak mau dadak muring-muring. Mau ora ning kono. Nek nganti aku ora bengok-bengok muring-muring aku dikira aku sagung muni Baladewa ki wong tanggon ora bakal kena pengasihan. Aku wis muni kaya ngono nek ati tekan kene iki aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe rak yo isin. Inggih. Nang sak menika mboten isin. Ora isin. Inggih. Aduh, ana laler iki. Inggih, mboten apa-apa. Monggo to kula aturi nyepeng wonten pundi nggih mawon menika sampun gadhahan paduka.
Wis kowe bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Inggih, kula nuwun sewu namung sekedap wangsul lajeng mriki. Yo nganggo ndruk sisan. Oh inggih, ngesnaken. Ora sama sak Jawa ngono iki. Inggih, ngesnaken. Men ora ketara yen kowe iki Praconawati. Oh inggih, ngesnaken dawuh. Ayo kula dolono sithik. Inggih. Kresna iki ngetuke terus ya. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Ah, jen. Elok tenan. Ndelok astamu. Inggih menika. Wah, jen tangan kok lumer kaya santen. Aluse ora jamak kaya ngene. Tangane Rawati wae kalah. Tangane Rawati kan mblegak-mblegak ra karuan. Sapule buka lontre iki malah ngumbahi saben dina tangane mblegak-mblegak ora karu-karuan. Ucap kacarita cinepeng astaning Sang Dewi Praconawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhik. Bengok sora Sang Baladewa nalika semanten pejak kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Mati serado Mandura. Ngandel ora? Wong aku ya apal karo Koko Prabu Mandura iki apal Werkudara. Wah, aku weruh. Tak tonton saka kadohan. Saya adoh doting glenik. Jarine ratu tangguh tanggon. Ratu ora gampang kena godha, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong iki dulurmu tuwa. Ya wen jengkel aku. Randik puno. Kaya ngono kok senengane ngunek-unek ki adine lanang Koko Prabu. Piye Janaka dipun gesangaken? Kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak ungkurane sekaro Jaya Kusuma dimen waluya nerma temah jati jati temah mulya. Weh, Praconawati, menungso ora tataran kowe. Arep main jajalan surtane bawono. Dipake bener marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Aja mlayu, gelandang nenggala. Praconawati, Koko Prabu. Piye? Lenggah sik. Arep koyak musuh. Rasa doyak. Aku ki arep koyak musuh. Ora usah doyak lungguh ora lungguh tak jeblokke. Ya. Ngopo Kresna? Pancen Nata Mandura ki nata sing tangguh tanggon. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasihan. Nata Mandura ki ora bakal kena nggodha. Kene yo padha wae. Terus pundi rak malah DC karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo. Mandi pengasihane. Wah, ora perkara le mandi pengasihane. Ning perkara kowe sing ora iso moper malah mubal babaling karep son. Lho nyatane
Wis tak kuat-kuatke kok meso. Saya suwe, saya luluh atiku Werkudara. Wah, carane piye? aja dingetke raine. Haji Pengasihan ki metu saka matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena kuda. Wah, wis gedang awuh pakel. Apa omong gampang lakoni angel. Sawangen aku sing iso ngejur-jur awake Prajanawati. Wah, Prajanawati. Kula wonten dawuh Raden, menika Raden Werkudara. Iya. Badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Klimasada. Tobat apa tuman lho, jagongan kok ora nyawang ki lho ya jenenge ora penak. Wah. Panjenengan menika dos pundi to Raden? Kersanipun badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Klimasada. Ayo nembung sing apik-apik, nyawang sing becik. Menapa ngaten menika sipatipun satriya Ngamarta, mboten purun nyawang dhateng kula. Tobat. Wong sak jagat iki pengen nyawang karo Prajanawati lho kok. Eman temen Raden Werkudara moh nyawang pasuryaning Prajanawati ki apa rupaku elek banget napa piye? Tobat menika dos pundi to? Mbaya nyawang Raden, mangke pusaka kula caosaken ning nyawang. Wah. Tobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Purwasane kaya diteruske. Arep nyawang nggon apa monggo kula atur nyawang. Wah. Tobat. Dos pundi Raden? Prajanawati. Wonten dawuh. Aku arep tekan kene njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Lho aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ora iki mboten prayogi to? Ayo weneno. Tobat. Menapa iki dipun caosaken menapa? Ingin dipun caosaken menapa? Ayo. Awak apa ya? Ngendikanipun boten cetha. Dipun maringaken menapa Raden? Dipun caosaken menapa? Wah, pustaka Jamus Klimasada. Napa? Pustaka Jamus Klimasada. Kok sanika badhe nyuwun prisa? Apa? Pustaka kaliyan kula pilih pundi? Raden. Pustaka Jamus Klimasada kaliyan kula milih pundi? Pustaka Jamus Klimasada ora iso dikapa-kapake. Sani minggu buntel. Nek kowe ora iso dikawal-kawal. Ngatek ya iso. Lha maring dawuh sing cetha to nek dawuh niku sing cetha ora milih dhewe kan niku sing cetha milih kula menapa Pustaka Jamus Klimasada. Milih kula menapa Jamus Klimasada. Wah, milih kowe. Wah, lah rak ngaten Mbak Tobat. Mboten kinten babar pisan menika nadyan brewoke jenggote akeh maning baguse jamak-jamak. Menawi dipun sama menika kaya sang Hyang Rembulan pasuryane piyo-piyo mencorong. Terus menapa gereng-gereng? mau bar ngombe ndok bebek. Lajeng kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi Raden? Ginrayang ngaji lebur seketi Sang Werkudara. Mati kuping aku Angi Werkudara.
disawang raine. Aja disawang pasuriyane. Ora bakal tumawa marang Werkudara. Aduh yo. Kowe iki ngopo ae? Wah, ngece kowe. Wong iki aku wis ngomong ki to. Wit gedang awo pakel, omong gampang lakoni angel. Piye? Wah, pancen edian. Wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ono daya sing marai aku kudu nyawang. Lah kuwi jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon. Ojo disawang. Ojo disawang matane. Matamu. Ngece. Ora bakal ana paripurna. Wah, Arjuna wonten paring adawu. Sing iso ngalahke mung kowe. Nggih. Kowe iki wong lanang tenan. Selagine kadangmu kabeh wae kalah, mula kowe entuk kanugrahan sesebutan lelanging jagat. Kowe ora Kasinggihan. Lah yen nganti pengasihane iki Perconawati iso menang karo pengasihane Janaka kuwi apa Janaka kuwi dudu lelanging jagat. Widodari wae nglumpruk ning pangkonmu. Widodari wae akeh sing wis kasembadan mbok garwa. Lah kok men kalah karo wanita tan sabrang, lah mbok yo dimakke aji-ajimu kuwi Janaka. Wah, kelepat tanpa taliwara. Wis tambah duluripe meneh. Kok tambah duluripe meneh kuwi? Janaka nek tok dawuhi kaya ngono kae senenge ra jamak-jamak. Lan ora ana sing iso ngalahke Janaka yen bab pengasihan. Wis tontonan dilo meneh. Wong wadon gawe reruntungan karo Janaka. Werkudara, piye? Sing wigati pustaka Jamus Lima Sada aja nganti ilang. Yo. Perkara Praconawati mung arep dadi apa? Kuwi kewajibane Janaka. Butuhe rak kelakon penjangkamu ngrebut pustaka Jamus Lima Sada to? Yo. Wis ngono wae ora usah dadakake kan gunem. Wah, yo. Yen aku ora perkara kuwi, ning kowe sing duweni perkara. Adimu wedok dimaru meneh. Ora apa-apa wis ben. Wis ora apa-apa nyatane Sembadra ya atine ya kuat kukuh bakuh kaya ngono. Kresna, wonten paring ayo ditonton. Kaya ngapa Janaka ning ngono akeh Dewi Praconawati. Ayo. Raden Janaka. Nggih, Gusti Ayu. Pat-pat. Kaya menapa panjenengan tumuli ngginakaken tata krama kaliyan kula? Panjenengan menika kadang Nalindra. Tur dasaripun Nalindra tratah sabrang. Mila ajrih dedusan menawi kula ngantos mboten nggadahi tata krami lan Gusti Ayu Dewi Praconawati. Pat-pat. Ing atasipun putri Sulistya ing warni bebasan jagat menika tanpa timbang. Teka kula wantun nungkak krama lan panjenengan. Lajeng Janaka menika sanes mujudaken satriya. Sinenggu kula menika jejaring satriya ingkang boten gadhahi tata krami mila Gusti Ayu. Dinten sakmangke kepareng boten kepareng kula badhe munjuk atur dhateng ngersanipun Gusti Ayu Dewi Praconawati. Gandeng panjenengan sampun kepareng idra pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Duh Gusti Ayu, sesembanipun para kaku kepareng sakmangke maringaken pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada dhateng ing abdipun Arjuna. Kula badhe nampi kanthi lega-legawaning manah kula. Malah sakmangke mboten namung pustaka Jimas Kelima Sada.
Nadyan paduka Gusti Ayu sak mangke keparenga kula dherekaken prapta wonten ing kasatyan Madukara kinarya pepasreh ning taman negaring Madukara inggih kasatyan ing Madukara sareng kaliyan sekar-sekar ingkang sampun ambabar arum ing mapan wonten ing kasatyan Madukara Gusti Ayu. Tobat. Nuwun sewu Raden, persasat kadiji nyocok ing Badra Lungit manah kula. Sareng kula tawi mangandika paduka Raden tumuli wonten raos mulung sabeting manah kula menawi pustaka Jamus Lima Soto menika kula pilih wonten negari Kemei Mantaka. Kados pundira lampanipun para kawula negari Ngamarta ing kecawan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Monggo Raden kula aturi nampi pusaka. Namung sampun ngantos namung pusaka kewala nadyan jiwaraga kula aturaken sing ngandika Raden Janaka ngandel ora Werkudara. Piye? Sawangan lho kae. Ora nganti jam-jaman Praconawati wis digandeng karo Adimulanang. Wah, diantara kok Janaka iki. Wah, apa ya kae? Sing marai kaya ngono arep njaluk aku. Wah, arep aku ngopo? Ora tak aku ngopo-ngopo. Ora aleman iki wis tuwek. Kuwi ngopo ngono ngantemi wae ora. Kowe iki ya kalah karo Praconawati, aku ya kalah kok dadak ece-ecenan. Aing saestu Raden panjenengan nampi kaliyan kula tak tampa aja kuwatir. Kula ajeng kan pundhen Ngamarta, nggo aku sing matur. Hei, le mlaku digleleng-glelengke kae. Wah, muga-muga putung boyoke. Lho. Kuwi dongamu kok elek iki. Ya wen. Wah, Janaka ora tau gelem leren. Sapenae dhewe. Werkudara. Piye? Mong kari piye carane goleki anakmu? Aku wis kandha karo kowe rasah digoleki. Monggo yen wanjine bali bocah mesti bali dhewe. Yen niate apik muga diberkahi karo sing kuwasa. Yen gone minggat Gatotkaca mau niate elek. Wah, nadyan anakku modar ning paran tak nengke wae. Karo anak kok kaya ngono ya wen. Werkudara carane mulang karo anak pancen kaya mengkono. Kok ora Bu? Sawetawis ngaso wonten negari Ngamarta ya. Ayo tak dherekake ya Werkudara. Wah, Kresna kanggo ayo tak dherekake. Bumi kuncangkan sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur putu kunggir putuku cah bagus Gatotkaca pune ingkang merpeki kelawan jeneng para kutub kulup Gatotkaca Jugaro Ngurna Semedi
eyangmu Putut Guritno ingkang jugarake sira wayahku Gatotkaca nggone alaku Semedi nggir Gatotkaca tetuka jugaro nggone Semedi Sirikata Tyan Gatotkaca kinon mapakararga suta Tekapira Kresna Parta maneher saktinira nggugu harpe dewi ana ingkang wani ganggu gawe nggonku alaku napa brata iki sapa putuku nggih Gatotkaca ora muka lamun jeneng sira ora weruh kelawan panjenengan ingsun yekti sadurunge wong atuamu lair ana ing jagat pune yang muskap manjing ana ing kasuwargan jati nanging dina samengko kautus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen merpeki kelawan wayahku Gatotkaca nggir aku kuwi cantrike Hyangmu Palasara aranku Putut Guritno aku isih Hyangmu dhewe Gatotkaca Kanjeng Hyang niat langening kalangguan gelar pandhanon sareng dinon lir kekonang surem sorotetan padang putuku nggih sari sesirawana kelawan puniyang tumuli nyembah sesedokan bekti kula unjuk paduka Kanjeng Hyang ya ndak tampa ora liwat pangestuning puniyang tampanana kula bendingga jimat paripe dayana ning kasantosan Kanjeng Hyang mugi keparenga paring dawuh menggah menapa wigatosipun dari padukan jugaraken kelawan ingkang wayah pun Gatotkaca sumurupa sayektipun eyang iki cantrike Eyangmu Palasara duk nalika Eyangmu isih nadeg Nalindra ana negara Ngastina lan Eyangmu Putut Guritno iki minangka dadi senopati ning perang negara ing Ngastina duk nalika semana ya mung nalika semana pun Eyang wis manjing ana ing alam pamancat nanging yetinipun Eyang tansah ngerti marang ngubah musik ing putu-putuku Pandhawa lan putuku lancur-lancur Pandhawa ngerti ya Gatotkaca kaya ngapa kagiat penggaling pun Eyang nalika pun Eyang tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru lamun pun Eyang ingkang piniji matedhakake kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati jernatane Eyang tilasing Senopati negara Ngastina mula jeneng mokal lamun pun Eyang ingkang piniji kudu maringake wahyu marang sira Puluk Gatotkaca kinadya jangkeping kekuatan lahir lan batin nggonira besok bakal mengku bawat projeng Pringgondani mboten wonten ceking raos kula badhe madheg Nalindra wonten negaring Pringgondani nadyan kita ora ngerti nanging pun Eyang ing wis wanuh marang gelagating wong atuwa kita ya kuwi ibu kita Arimbi apa dene wong atuwa kita Werkudara lajeng parang paduka Kanjeng Hyang kula panjenengan wis piniji lamun sira ingkang kudu dadeg senopati ning para Pandhawa lan senopati ning negara Ngamarta mula nggih dina samengko ora usah dadak walang ati kang dadi penggali kita ulun Eyang kita Putut Guritno ing mus pinaringan wujuding Wahyu Senopati dening Sang Hyang Jagat Girinata kadhawan swara matedhakake kelawan jeneng para kulub Gatotkaca bebarengan kelawan ulun tumimbal lair maneh ana ing Madyapada manjing sajuga ana ing angganing putuku si Gatotkaca nggir tetuka gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik Sigara patrap Semedi Sang Putut Guritno ingkang wujud atma kadhawan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kidha momong dhateng jagatipun risang Gatotkaca
Rewusnya maringaken wahyu Senopati lawan ingkang wayah Sang Gatotkaca sigra manjing sajuga anggane ngrisang tetuko Sang Putut Guritna. Rekata tyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna parta maneher saktinira ing jaran weng-weng lega rasaning atiku dina pengenggak gayuh wis kasembadan kedunungan wahyu Senopati Kanjeng Rama Kyai Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati lan punden kula para Pandhawa kula ingkang sowan sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Gatotkaca kula nyadhong deduka ing kathah dene kula kisah saking negari tanpa pamit namun nyatanipun kula ngupaya dhateng kekiatan batos ing menika wahyu Senopati kula ingkang sowan Rama Kyai kula ingkang sowan Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo kene dungane engkung lir kanikara sageter lir wuwu sing bine panca pepetok ing ayamana Toga wonten dawuh diwaji bali mora bareng karo adhiku Pracanawati ingkang dautus supaya nglembut pustaka Jamus Klima Sada nggonku bakal ngudi tuwa lales lara wirang batine wong tuaku piye kok entuk gawe apa ora lha kok bendaramu wadon ora katon entuk gawe apa ora kula nuwun sewu sinuwun Prabu Pracona Dewa inggih Prabu Pracona Yaksa sewu kalepatan diagung pangaksami kula nderekaken Gusti kula Dewi Pracanawati sowan wonten negari Ngamarta ingkang sekawit wonten trontong-trontong sulak ing pepadang ingkang rayi saged inggih menika angrebat pustaka Jamus Klima Sada nanging gandeng kula aturi kundur sajae randhat anggenipun kundur tumunten katututan lampahing para Pandhawa wekasan kula nuwun sewu sinuwun Gusti Ayu kala Pracanawati nalika semanten kapandhuk raos tresna kaliyan Raden Janaka sakmenika manunggal kaliyan para Pandhawa wonten negari Ngamarta pustaka Jamus Klima Sada ingkang sekawit sampun saged kaboyong kakunduraken dhateng para Pandhawa sinuwun
bojleng iblis lanang padha jek-jekan. Ora sembodo ature ning ngarepe Pracuna Yaksa. Wah, ya. Yen ngono ora aku dhewe ingkang ngluruk negara Ngamarta ora kelakon panjang kagugok wonten dawuh. Tapno para wadyabala sacukupe nderek marang tindak ingsun. Gulunge negara Ngamarta kok. Saking Kutha Sangkara kula yen namatosa Sang Sri kula Gatotkaca ora kanthi kanyono-nyono sira sowan marang Praja Ngamarta monggo nembe lagi dadi pirembaganing para sepuh. Gatotkaca anakku bocah bagus saka ngendi kir? Wah, wong edan minggat ora pamit karo wong tuwa saka ngendi? Gatotkaca anakku cah bagus kowe saka ngendi? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana. Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangapunten racaturan. Anggen kula kesah sawetawis wekdal saking negari Ngamarta. Sayekti estunipun namung badhe pados kanugrahan kegiatan badosipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sira golek kanugrahan wujude apa mugi andadosna ing kawuningan ingkang ngaranan Wahyu Senopati. Apa wis bisa kelakon panjangkaning sira kulup? Nggih, sampun kelampan. Mara coba matur marang awakmu ing Ngamarta. Ingkang sekawit kula nglampahi tapa wonten puja ing Argi mawat. Dumadahan boten kanthi kanyono-nyono. Kula karawuhan Kanjeng Eyang inggih menika putut Guritna ingkang katampi gesangipun wekasan dados ganeping para Jawata. Matedhaken Wahyu Senopati. Jernyatanipun Kanjeng Eyang putut Guritna menika saknyata Senopati negari Ngastina nalika Kanjeng Eyang Parasara ingkang dados Nalindra. Tumuli sakmangke manjing sajiwa angganipun ingkang putra pun Gatotkaca Kanjeng Prabu Puntadewa. Wah, anakku cah bagus. Lemu lunga entuk kanugrahan gawe tentrem wong gerak. Ning janji lemu lunga mung gawe untran-untran. Tumindakmu ora becik. Aja takon dosa kecek dhewe. Inggih Rama Kyai. Syukur le cah bagus dene ku entuk kanugrahan. Muga-muga kanugrahan mau sanyata dadi kekuatan lahir lan batinmu Gatotkaca. Niki Rama Kyai nyuwun pangestu. Kula ingkang sowan ndara nyuwun pangapunten.
Pasawan Petruk sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa munjuk atung sanipun Sri Prabu Darmakusuma Sewu Pati Agung mangaksami iya Petruk ora dadi ngopo sekawe kula tenggo wonten alun-alun nanging dumadakan geger kawula sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun ana apa Petruk wonten Alindra Yaksa ing juluk Prabu Pracona Yaksa inggih Prabu Pracona Dewa ngamuk punggung Suratamtaha nirbaya nirwikara madosi ingkang rayi Dewi Pracanawati. Wah, Gatot Sendika Kanjeng Rama. Bala Pandhawa yoga mulung anggung siring sata Kurawa kambahongge sapa iki Raden Gatotkaca kowe sapa Pracona Dewa Pracona Yaksa adhiku wedok iku urung ana negara Ngamarta wong Pandhawa wilicik Jiring getih wedi madaya luwarana adhiku Pracanawati babar pisan Pandhawa kon ngulungke tangane bondo tanyak krincung sikile Ngamarta bakal bedah bondo ratu Ngamarta boyong putri Ngamarta gimerdasmu gaglak limpamu
Gang, begini nyuwara kok ora metu to. Males tangi. Males tangi. Kowe nambahan Gus Kancil. Ayo kono terus ke kono, ha? Terus ke kono ya. Rampung kok. Wis. Truk. Kanca-kanca kon ngopo? Kon mulih. Oh ya wis. Karo nek kon ngopo ora. Pedro. Nun. Wadya balane Kanjeng Rama kon ngrewangi. Nggih. Wah, mati aku. Waduh.